mulane wong iki kadang iki mek gur meri karo asile ning ora meri karo prosese nek wong sauge meri kok iki iso kaya ngene yo kepeni apa iku apa yo info dari pusat, jangan pernah mengejar mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Tugasmu mong neng omah, aku tak seng lakoni pola. Uretmu semangatku, sayangku padamu. I will always, I love you. Sukses Mas Hari. Assalamualaikum Gus. Salam Mas Alvan. Aku gini di IKN. Tahu tak IKN? Iya. Oh. Kira lagi mana? Acara apa? Anu ningali mawon, ningali. Oh. Jauh pandongane Gus, niki lagi balapan teng Jogja. Amin, semoga lancar. Sukses Mio. Gaya racing. Niki Mas Aris terbaik. Sukses terus sehat. Nyuwun pangestune, Gus. Amin amin. Juara sedoyo. Amin amin amin. Nggih, sinten terus, Gus?